Truk, kowe ngelih ora? Aku ki ngelih banget, Cek. Durung sarapan kawit mau. Iya, Jegong. Padha. Aku yo ngeleh ki. Enake mangan apa ya, Gong? Piye nek awake dhewe mangan sego kucing wae, Truk? Lumayan toh, kena dienggo ganjel-ganjel weteng sadurunge nindakake gawean. Weh, matuk tenan usulmu, Gong. Ya wis, saiki awake dhewe budal ning angkringan wae, Truk. Ayo, Gong. Reng, agek ngopo kowe nang kene? Wah, kowe iki Gong, ngaget-geti wae. Nek guluku klonoden piye? Kowe gelem po nggawa aku nang rumah sakit? Nek gorengan iki nyantol ning jero guluku? Alah, kurang gawean. Paruane kowe langsung tak gawa nang kuburan, terus tak pendem. Weh, ya kowe dhisik kene, sing tak terkene kuburan. Gelem po kowe? Ngesoke tenan kowe. Wo, ngeyel. Welah dalah. Wis to. Wis. Iki kepiye to? Esok-esok malah padha padudon. Ya iki Truk, adimu lanang, si Bakong esok-esok wis golek perkara. Ya wis to. Mung kaya ngono wae kok nesu-nesu. Wis. Awake dhewe iki arep golek mangan, ora malah do regejekan. Wah, males aku kumpul karo kowe-kowe, ora nyenengke blas. Malah karuan aku tongkrongan ning liya nggon wae. Ya kono gek minggat tok. Kowe lingguhan wae ning kakus, Reng. Ora ana sing ganggu gawe. Hus, kowe iki Gong. Esok-esok wis golek perkara. Eling Gong, kowe iki karo Gareng isih sak seduluran ngerti? Ora entuk doan teman-teman. Nek kowe susah nak yo Gareng to, rawurunga sing nulungi kowe. Alah, rasudi aku ditulungi Gareng. Gong, tulung kowe jupuka banyu ya. Terus gawene ndono. Aku arep ngudak semen. Sendika dawuh, Kang Mas. Ler, tandure wis sumilir. Tak ijo royo, tak sengguh penganten anyar. Cah angon, panek nop. Waduh, kenapa ki kok nyangkol? Oh, abot tenan. Wah! Aduh! Tulung! Tulung ana aku. Kae kok kaya suara si Bagong ya? Lah dalah, iya bener. Kae Bagong. Kena apa ya dheweke? Aduh! Tulung! Bagong, ngopo kowe, Gong? Reng, tulung ana aku, Reng. Aku kecemplung sumur, Reng. Oh alah, iya Gong, sabar sik. Iki coba cekelen taline ya, Gong. Si Bagong kenapa, Reng? Bapak mau krungu suarane Bagong kok bengak-bengok njaluk tulung. Iya, Reng. Tok kapake to si Bagong. Kowe enak wae. Aku ki ora ngapak-ngapake si Bagong, Jetruk. Kuwi lho si Bagong, tiba ning jero sumur. Aku ki gek malah arep nulungi dheweke je. Walah, kaya mengkono to. Ya wis, Truk, tulung gek direwangi si Gareng kuwi. Reng, matur nuwun banget ya. Kowe wis gelem nulungi aku metu saka jero sumur. Ya, padha-padha, Gong. Di ngapura ya, Reng. Tumindakku mau wis gawe atimu kesel.
Iya, Gong. Wis ora apa-apa. Aku yo njaluk pangapura ya, mau wis ngomong kasar karo kowe. Lah ngono rak kepenak. Yen awake dhewe duwe keluputan, kudu sadar lan wani kanggo njaluk pangapura marang liyan kang wis digawe susah. Terus uga tumrap sing rumangsa dikasari. Ya kudu iso legawa, paring pangapura. Nek gelem ngapura ing ngapuranan rak kepenak to. Ora ana rasa mangkel-mangkelan. Tur meneh, jalma menungsa kuwi papane nggon keluputan. Ning awake dhewe dadi menungsa ya kudu luwih adoh ngerti lan sadar. Menawa ngenehi pangapura kuwi babagan sing paling mulya. Apa meneh awake dhewe mung sak padha-padha sedulur dhewe. Ngerti kowe kabeh? Nggih, mangertos, Mangertos, Romo.